Malam ini kita melihat pameran keris di Pendopo, Kabupaten Trenggalek. Ya aku lah. Itu aku yakin. Oke lor, kita keliling-keliling melihat berbagai macam keris-keris pusaka yang ada di pameran keris di Pendopo, Kabupaten Trenggalek. Kopi pisang loh, kopi pisang. Kang, Iya sehat. Kang jenengan anu mboten repot nih. Boten, monggo. Menawi jelasnya lah kena ngomong. Oh, saged. Tunggal-tunggal ngoten kan kula dereng paham. Oh, ngaten. Masalah perkerisan ngoten. Oh, nggih, monggo tanglet napa, Mas? Ugi mengke Menika lah. kagungane Pak Padlison. Wow. Niki kang menika. Sing tengah niki nggih. Niki Pak Presiden, Mas. Wow. Kagungane Pak Prabowo. Menika Pak Padlison. Nggih. Nggih ngajeng riko jane sekecane. Tapi enten tiyang lungguh-lungguh. Lah sing niki. Sami Pak Padlison.
Niki ya, namanya keris apa ini? Menika Parung Sari. Parung Sari. Untuk yang punya Pak Prabowo nih. Ya. Nah, ini Pak Pasison nih. Niki keris apa namanya? Kancing kelana. Niki. Kancing kelana. Menika Sempono Luk Songo, Mas. Sempono Luk 9. Lek sini khasiate napa niki? Kasihate. Nggih. Buh, kawibawaan kagungane Pak Prabowo. Siap. Nggih. Takon apa malih, Mas? Oh, mriki. Jenengan panitia nggih? Nggih, niki panitia kula. Siap. Nggih. Nggih. Kalih Nggih kalih satpam niki. maksud kula Napa? asmane jenengan. Oh, kula asline Iwan. Nggih. Trenggalek. Siap. Nggih. Menika keris Jokolono. Menika Sempono. Menika Gajah Hoyo. Terus Menika Jahlak Sangu Tumpeng. Menika Maesa Lajer. Menika Tilamupeh. siap. Nggih. Lanjut nggih, monggo. Nggih, monggo jangan perisan piye, Mas. Kalih kula. Nggih. Nggih, monggo. Niki nggih. Menika luk 13, Mas. Nggih. Yang mriki sebelah kiri menika luk 13, namine Kanjeng Kyai Sengkelat. Pamoripun was utah. Tangguh Mangkurat. Amangkurat nggih. Amangkurat niku Surakarta, Nggih. Solo. Nggih. Terus sebelah niku Menika Sempono. Sempono. Elok Niki sebetulnya luk 9, cuman niki kan anu Mas. Luknya luk kembo, dadi kualem luk iya. kembo. Terus Ingkang menika Pandhawa Cinarita. Pandhawa Cinarita. Oh, Cinarita Prabowo. Nggih. Monggo. Nggih niki. Menika tilam UP nomoripun tambal. Menika erane Sultan Agung, Mas. Rangka Ladrang Solo. Menika tilam sari. Pamoripun anu niki Junjung Donya. Terus Nggih. Ingkang menika tahun 2345. Niki Pandhawa Pundak Setegal. lok pinten niki? Luk 5. 5. Terus Niki menika Brojol. brojol. Nggih. Pamoripun Wahyu Tumurun. Itu bedanya lok 9, lok 5, 7. Terus itu bagaimana itu? Oh, bedanya ya luk itu tergantung luk berapa itu dihitung luknya, Mas. Liku-likunya itu. Maksudnya dari segi kekuatan atau apanya itu loh? Oh, itu punya filosofi masing-masing. Oh iya, maksudnya filosofinya gimana itu? Kalau yang luk 5 itu unsurnya mirip dengan 5 penjuru mata angin. Terus bisa juga dikaitkan dengan rukun Islam. Sedulur papat 5 pancer juga bisa ya. Bisa itu. Kalau lo 9 Luk 9 itu berkaitan dengan pemimpin-pemimpin atau wali-wali 9. dari segi agama. Nah, ya Kalau dari sisi Jawanya, oh, sisi Jawa Bulungan Songo. babakan Hawa Songo nggih. Babakan Hawa Songo. Siap. Nggih, wonten menika, Mas. Terima kasih. Mas asli pundi? Kula asli Trenggalek dari Kecamatan Gandusari, Nggih. Desa Wonorejo. Jenengan? Kula perbarusan kapak Sor Gunung Timah mriku. Oh,
Berarti ya ndak jauh ya kita. Ndak jauh. Sekitar 2-3 kilo lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara salam rahim. Mugi-mugi rahmat taufik hidayah lan inayahipun kalih pangeran tansah dipun paringaken dhateng kita sami wiwit dalu punika ngantos wekdal salajengipun. Allahumma amin. Ingkang salajengipun ugi sehat, ugi kiat. Mugi-mugi rahmat taufik hidayah lan inayahipun kalih pangeran tansah dipun paringaken dhateng kita sami wiwit dalu punika ngantos wekdal salajengipun. Allahumma amin. Ingkang salajengipun ugi sehat, ugi kiat. Mugi-mugi rahmat taufik hidayah lan inayahipun kalih pangeran tansah dipun paringaken dhateng kita sami wiwit dalu punika ngantos wekdal salajengipun. Allahumma amin. Ingkang salajengipun menika sampun dados warisan budaya tabenda saking organisasi dunia ingkang kawasanan UNESCO. Kita patut ngaturaken unjuk syukur mugi-mugi budaya luhur kita kali dunia dipun akeni dados budaya milik bangsa kita, bangsa Nusantara. Terus sekalipun ing kula iki bilih terus kagungan kita saking bangsa Nusantara. Perlu kita Terus pundi kong nih aja. Gagas langsung kita ingat sambut tarik narasi bilih terus buatan leluhur Nusantara. Salajengipun perlu ngaturaken kawula atas kebahagiaan asa ngaturaken gumanipun dumateng para panjenengan kuyung rumapae pagetan yang sampun kita laksanaken awit kala wingi ngantos pinten kita aturipun atasipun budaya Barang antik lho iki. sedaya komunitas Perakikan. rasa kita sehingga saya kulanaken tekad kulanaken sedya gurih budaya bangsa budaya Lagi kurang aja oleh orang pandan kan buat Jawa. Tak ada oleh orang pandan. Yuk nanti. Wanita ini memasang jebakan di kursi mobil suaminya sampai yang dipakai tatap. Gopok ini. Gopok ngoten iki. Duduk, iya nek kopok iki. Kepeng ngoten lho. Iku kopok iya. Gopok. Ini tulang Mas. Gih, tulang. Campur Pak, tulang gajah, tulang sapi, pot, yang tulang buyung, dari kayu. Ngaten iki tulang Ini serbu, oh, serbu. serbu gading, serbu tulang itu dipadat dikit ya Pak. Ini bayi pengrajin kan, stres nih. Tulangnya duduk gading ini. 50. 150. Oh, 150. Wah, kalau diskonnya jadi satu sana. Kalau diskon banyak tuh harga malam Pak. Tak kasih harga net. Ini banyak yang cocok nih. Soalnya tidak mudah patah itu. Tidak mudah patah Pak. Kalau tulang lain kan mudah patah. Itu rasanya nggak panas, enak. Sudah kurangin banyak. Oh, kurang biar nggak panas.
Sudah berubah jadi bos, berubah jadi pemborong. Ayo siapa pemborongnya, siapa ini pembelinya? Aku tak